Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, wis buka, Mbak? Lho iya, Dek, awakmu teko ndi? Ya teko maghriban sik nang masjid aku, Mbak. Kok wis entek ngene rek, gak diumani aku. Loh, durung buka tadi awakmu. Wis, pewancet ae hari-hari. Ya kurang, Mbak, wong kene nyelak-nyelakno nang masjid sik. Baran lho sampean iku lho gak melok masak lho. Lah apa sih kok moro-moro mbok entekno iku? Lho ala awakmu ta iki mau sing masak, Dik. Kon, dalbo sing masak. Ya iya, Mbak, sampean iku kene bela-belani ngetuwel ae ket awan kok. Sampean kok moro-moro mbok entekno sik lho. Terus aku kate mangan opo? Kate mangan sego ambek kecap iku ta? Yo gak ngerti, Dek, tak kira awakmu wis buka. Tibake sik nak masjid. Ya kurang lah, ya apa sampean iku? Wong kene iki nyelak-nyelakno sembayang sik kok moro-moro teko wis entek koyo ngene. Wis, meneh-meneh iku ngomong sik, Mbak. Gak ro-ro moro dientekno ae panganan wis. Ngene iki polene aku buka gawe apa, Ya wis tuku kono lho, Dek, nang jaba. Ngono wae kok ribet. Tuku ae padane kakean dhuwit ae. Wis, ngene iki pole gak mood buka aku, Mbak.